Lagi ning apa kok kowe bengak-bengok kene ngopo to? Oh ya ora ana sak bendinane. Lah kok iso? Ana angin, ana udan. Piye wis biasa sak bendinane ya ana udan ana angin ana gluduk. Iki beda iki. Lah kok beda bedane kok ndi kok ngger? Iku ana wonge. Ngapa? Aku balas dendam karo aku. Ini Ngapa? Matane iki. ana isak jene rompok awak dhewe katet-katet. Kewan kalau jutane kewan apa kuwi? Macan. Oh macan. Lah macan kok iso kebono di omah iki kok ya karo kita kowe mau gak payu to? Cak bisa aku jaga bau kok tengene kadang kok arep joko jrabut. Kewan sak kuwi kok
mongso dipandang ke anak-anak guys kadang ke anak Joko Drabut motor kok iso kok ngomong gawe ngerti nama tangger yang putra aku kayak oleh putra titipan Ger, ngerti nama ya Ger kayak mau putra titipan ini sama kalau Ger apa yang lo kayak menjadi kewajiban kurang kewajibanmu lepas itu loh kan mau tetap ngomong ngerti dong Ger kan kamu karunin pengen sekolah kowe kene tak kene nopo rene ya Ger gua bilang angkat wah manggung makinlah Woi, ini mau jadi orang ngomong.